Aku nak dua bendungan ini, nak dua tambak ini. Aku nang dua tambak. Oh, golek suket yang separan-paran. Boh, sak metune, sak entuke wis. Aku nyawit bisa oleh. Dhuwur iki kanca-kanca yo. Iki kurang luwih sing kono kae kurang luwih sekitar 4 sampai 5 meteran dari dhuwur. Tak mengisor ya jauh ya. Kote mengisor. Kote mengisor. Ya iki mau ning gedung yo. Iki. Bendungan Kedung Dowo. Areal 300 hektar. Panjangnya saluran 4.000 meter. Desa Jerukwangi. Nah, yuk mengisor yuk mengisor. Delok ngisor. Kalau main delok ngisor ya. Jalannya sini. Jalan ini kocok. Wah, jalannya lumayan nih. Jalannya lumayan, jalan. Boh, jalan apa ini? Jalannya kayak ini. Nah, di jalannya kocok. Nah, tapi ora iso rapi kaya biyen rapi ya. Biyen bersih rapi lho yo. Saiki wah, sampah tok. Sampah tok iki. Iki aku ning ngisor iki. Tadi aku ning dhuwur sono kae. Nah, ning kono kae tadi. Nah, kono. Iki panggone sampah-sampah tok ngene iki. Biyen padahal resik ya. Biyen resik apik ya pohon-pohone yo. Bagus-bagus jane. Pohonnya bagus. Kita nanti akan ke bawah pohon sono ya. Engko ning sarwet kono kejar aku ya tak perono. Assalamualaikum. Nah ini pohon. Ada pohon assalamualaikum. Dah kita sudah sampai di Sorbiten. Gede-gede wabah. Karena peninggalan Jepang ini. Bendungan peninggalan Jepang. Ya dhuwur banget to gitu. Iki kurang luwih 4 meter ono yo. Ono nek 4 meter iki. Mulai kok iki yo, iki dasar sampai sono. Kan ada kan kurang lebih 4 meter yo. Itu kan kurang lebih 4 meter ada. Nah, gitu. Itu ya kanca-kanca ya, sampai ketemu lagi ini. Sudah waktunya pulang kandang ini, tak pulang kandang sih. Sampai ketemu.